Kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupa cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ra tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nei cakruk, nyatane ndi seprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glegan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengelek kawula cilik. Kowe aja ngecek karo kawula ngene iki. Kowe nguna-unake kawula, kon ngedhukke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong, ngedhukke kowe ora ana trung kedhepet netra, glinding saka kursimu kowe. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Ngayomono marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat mangistung para wayah betul jagat nun inggih Yayi. Sakanan kong bombong raos sing manahipun ing Ngraka Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asung paseganipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Ngraka Ndorowati. Namung kepareng kula ngaturaken pudhi astawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kula pundhe Cundaka Panglingga Murda. Amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah kawula nok-nok nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi biswanipun Rakantu Ndorowati dinten sakmangke menika miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestung kula wayah betul jagat Pathik Indra Jala Dewaku. Inggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Mandura. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowan kula tebih saking rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka ing Mandura kunjung ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundhe Cundaka Panglingga Murda. Amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah. Nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Ngraka ing Mandura wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Iya. Iya, Yayi. Wis ndak tampa siap diatur sembah lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura. Baladewa kakangku. Yo, Werkudara. Siadi ngaturke sembah lawan pun Kakang wis tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat padha prayogakno anggone lenggah ana ing Datulaya Praja Ngamarta. Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Ya Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ya Werkudara. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndorowati tuwin Koko Prabu ing Mandura.
Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Ya, Janaka. Ndak tampa kowe ngabektaripun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Permati. Kula pendinggo jimat paripin dayana ing ngasantosan. Mugi kasekecak wanggen jengandika lenggah Koko Prabu. Janaka kaya wis ora kon kepenak pratanipun Kakang. Ya, Janaka. Kaya wis prayoga pratanipun Kakang Mandura. Semanten ugi kula ngaturaken bakti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tambanana. Ya nek kula sedewa. Wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Iki kula pun dinggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Mugi kasekecak nganggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Iya kembar kaya wis ora kurang kepenak. Ya nek kula sedewa. Kaya wis prayoga prapanipun Kakang. Koko Prabu sawetawis rawuh damel gugup gagap guragapan naosi manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyang upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati bila rika enggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing praja ngamarta. Duh Koko Prabu saestu kula nedhi ngrakit rata kencana pinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Dwarawati Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayadara jagat Yayi kula wonten timbalan ing adawuh inaden nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka ing Dwarawati bebasan kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu dene semanten tandha tresnanipun kadang-kadang kula para Pandhawa tumrap ingkang Raka ing Dwarawati namung semantena kula suwun tata upacara ning aprajaning mekaten menika kala wau mboten pantes menawi kapisungsungaken dhateng Raka ing Dwarawati sabab Yayi pendak-pendak ingkang Raka sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda pangraos kula kadidene wangsul dhateng negari Dwarawati malah mangsa kala benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan Yayi Prabu sakadang badhe tetinju dhateng Projeng Dwaraka kaecalna jigo lawan pekewu Durgama Sangga Runggi Dwarawati karengku kados dene Ngamarta Yayi Prabu matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu malah sak mangke daya-daya kepareng kula cumadung dawuh wonten wigatos menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tuwunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Yayi iwale-wale menapa estunipun sawanipun ing Raka ing Dwarawati wonten negari Ngamarta menika ingkang sepisan tetinju dhateng kaharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekerti jumurung dene tansah kahayoman dening berkahin dat kang murwendat matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan dening ngangka kalih wale-wale menapa Yayaji sawanipun ing Raka ing Dwarawati wonten negari Ngamarta menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampanipun ing Raka ing Dwaraka Yayi Prabu Ngamarta mengko raos kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing mekaten ingkang mestinipun kelampah Koko Prabu ing menika ingkang tansah paring pangayoman dhateng para Pandhawa bebasanipun Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak boten nate tantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging kenging menapa dene wiyosing pangandika paduka badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa Yayi kula wonten maring adawuh mugi andados ing ngawuningan menapa to sababipun dhateng Raka matur ing kados mekaten menika sabab sampun tigang candra etang kelengganing nggo dinten sak mangke menika negari Dwarawati kados ketaman pelak ing Jawata negari Dwarawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya monggo sampun boten kirang-kirang ngen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigartan antuk karya
Inggih. Mangsa kala ingkang sampun ketetepaken ingkang raka tumuli sare narite sesemek ron Raja Mala bebantal Bata Sarimbak. Wonten nadyaning pasupenan kababar kawursita bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ingkang raka ing Ndarawati. Nuwun sewu Yai. Boten marep-arep pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten sanget boten nginten wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun dumugi wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun dening Kresna sowan dhateng negari Mandura pengajapipun badhe nganti dhateng Raka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Yai, boten nama kula badhe ngetingal ngendanipun Yai Kresna babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Ndarawati ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sak mangke gandeng Yai Prabu Kresna ingkang nandhang ribet kula suwun kanthi sanget lega legawaning penggalih paduka Yai Prabu Darmakusuma sak kadang suka sak biyantu bot repotipun kadang kula ing Ndarawati Yai. Mekaten Koko Prabu. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Namung gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Klebet kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika ugi peranganipun para Pandhawa. Mila kepareng kula badhe tetarosan langkung mbiyen kalian kadang-kadang kula sekawan cacahipun. Menika langkung prayogi Yai. Werkudara, ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhanget pangandikaning Koko Prabu Ndarawati. Nadyan Werkudara mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang aku sagu. Waton dadi sarana waluyaning Projing Ndarawati. Werkudara ora bakal selak. Koko Prabu semanten ugi ingkang rayipun Janaka. Nadyan kula kadhawuhan manjing tumangan bebasanipun kula boten badhe selak. Waton dados sarana waluyaning Projing Ndarawati Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu. Nadyan kula kadhawuhan beta barang ing awrat kula boten badhe selak. Nadyan kula kadhawuhan mlampah ing tebih kula ugi boten badhe swala. Waton sedaya dados sarana waluyanipun negari Ndarawati. Koko Prabu wonten dawuh Yai. Midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Ndadosaken suka marwata suta salebeting manah kula. Tumunten sak mangke kula aturi paring jawuh. Menggah menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa supados anambak rengkaning Projing Ndarawati. Yai, wali-wali menapa? Amantar sabdaning jawat ingkang sampun kula tampi medal margining pasumbenan. Dewa paring sasmita dhateng Raka ing Ndarawati bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya. Menawi negari Ndarawati tinumbalan pusaka ngamarta pustaka jamus dadosaken kagyat raosing manah. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayapta jagat. Inggih Yai. Menika kadidene sowanipun Petruk kaliyan Bagong Koko Prabu Mandura. Nggih. Menika sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Lah, pun Kakang ya wis weruh. Petruk sowan ngabiyantara kersane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah-ungguh tata krama, laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing aboti karo ratu. Saiki jajal gagasen. Bagong iki derajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah-ungguh. Gong, aku ora iso omong karo kowe to melu kena ning nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh. Lek ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi dhek ora bedak-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampeyan gerah penggalih. Ora Bagong, kuwi do dirungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger ngopo? Lho, aku
Aku ki ora geger. Aku ngandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek emoh salaman. Niku tegese ra unggah-ungguh, ora nggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudune nyembah karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandani. Wis, Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho rumahsaku aku ki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok kawula ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinahi cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngapa? Lho lah iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelukke aku meneng. Kowe iki melu aku e. Ha iya. Lah kok malah ngelekke aku. Petro dalem wis to kowe iki wigatine apa matura iki kok nak geger kabeh kok Prabu Mandura padu karo Bagong kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung mau kok ya tok jak wong bocahe melu kok nggih kula ajeng lunga niku konangan Bagong terus Bagong niku melu truk kula mboten iso swala mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba munggah ning kedaton iki keramike kowe nyak-nyak Bagong sikile ra nggo sandal. Kowe kok ora nggo sandal kok Gong jebol ning dalane. Jebol ning dalan pedhot semok terpaksa cekeran aku. Esuk meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petro dalem sinuwun. Padha kanthi Raja Sapraptam nira Petro. Tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petro ndak tampa. Pangestuku Tampanana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe ana kawan Bagong padha Raja Sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng dereng Sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih pun iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe ana kan Petruk padha Raja Sapraptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat ponokan Bagong padha Raja Sapraptamu pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng dereng Sambikala bekti kula kunjuk nggih Sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe Petruk kantong bolong padha Raja Sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Wong edan Bagong padha Raja Sapraptamu. Wong edan Bagong padha Raja Sapraptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi nalendra nimbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, boyo wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojo Truk. Nang omah dikajeni ro tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono nalendra aku meng kawula terus menang edan-edanke kawula. Ya ora entuk. Wah, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok dedan-edanke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Lara ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong padha Raja Sapraptamu. Cah bagus dhewe Bagong padha Raja Sapraptamu. Lah iki aku ngunekke edan tak diwangsuli ngunekke bagus tak diwangsuli karepe piye? Ah, Gong. Kowe ngono tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Terus, aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunekke bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa bagus kok. Kok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong padha Raja Sapraptamu. Slamet. Lho. Aku ki ratu, iso ndeng lali aku nggih. Pengaturipun Ndara Baladewa wilujeng nering Sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku Tampanana. Ngene nggih, mangkake riku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestuku kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basane ngene gawe masalah. Iki bribek-bribek terus. Ah iya.
Petruk Padarajo wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Yo Bagong nun aja gawe geger Padarajo sapratamu pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong Padarajo Petruk nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya Bagong nun inggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan Den. Iya Bagong. Petruk Bagong Padarajo, Petruk Bagong Padarajo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun inggih sewu-sewu kalpatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur nesa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula punika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula wentah diparingi ilmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti ngoten niku. Terus bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok terus ngendika ngenten iki blegegek ugeg sak nun sewu kula tak niroke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa mengko mundhak enten tetembungan undak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undak ing pawarta sudaning titipan? Undak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mangke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun di mawon pun wonten riku niku. Iya Petruk nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk, aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Monggo Karang Kadempel saiki kanane beda karo mbiyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya,
Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem sayuk rukun matsinamadang daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu merga perkara sing sepele. Wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentara karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban ngomong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Bareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong. Ah, kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten bapak wis ndisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora, ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha mungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Neng kono ayem ayom tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene to. Kowe tak kongkon Suwana Pepunden Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kajempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kajempel, sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kajempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane. Kawula iki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kajempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradesan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan rangsanipun Sumara Dharma Kusuma menika inggih sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar sumados sambaya dhateng jengandika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kajempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir ora ngawur, Semir iki lurahe kene. Semar aku iki melu-melu kowe Gong ngerangan. Oh iki bengi iki aja nyebut Semir, Semir iki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sagedakan menika. Mergi Karang Kajempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten saged ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Gong? Ngoten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kajempel, supaya luwih
bisa memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diakumpang aksama Petro nun Pandhawa kuwi ora mingaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petro. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petro munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petro. Nun. Yen bapakmu butuh Prabeya, aja metu saka bapakmu. Ning jupuka saka Jodipati. Dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu. Ora gate saka Jodipati, dintekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk. Poin, Gong. Wah, lumayan iki. Petro aja ming Jodipati, Madukara ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk. Omongne bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kon njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kono omongane sapenake dhewe aku ki wong jujur. Oh beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Ajake iki didapuk bendahara. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petro. Yayi, nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petro, aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petro. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petro lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petro, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petro, ngendi ingkang kudu tak dhisikake? Ndrawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petro. Gong. Proposal ra sida masuk, Gong. Ha piye? Sinundrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kowe? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru, ning nganggo tata krama lho, siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, ki ngomong ning ngarepe Nalendra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep-arep pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngeten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinten Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Koko Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Tru. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat rat pramudita jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa ta sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta? Sapa
Wirata Bathara Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngenten mawon carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Oh, mudhar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersane Gusti, dijak insaf ora gelem sing nomor loro. Nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal niku api-api ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sanegari Ngamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka loro. Ana nek raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Ning nang ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Angka 3. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Anjen. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi duit dadi meja. Aku biasa nek duit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi duit niku wong sulapan. Ngaten. Terus wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya. Lan Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwun Ndarawati tenan. Lho nek palsu. Nek panjalmaning mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantip panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Wapokmu kapan? Tro aku sastra patri. Sastrapati dengkulmu ora padhang ngoten Patri Menggale. Ya nek Kresna tenan, nek udu wah wis kebacut meneke Pustaka Jamus Lima Sada jebul diweneke Kresna palsu. Wah Pandhawa kapitunan sinuwun. Panus maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanet. Petro Kanombala. Ngandera kowe iki senengane gawe masalah kok to. Pinaes ngene iki piye? Aku meng ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Kamu jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wangsuli Petro Kanombala kowe timbali nata mantra Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Ndarawati nggih Sinuwun Ndarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rayi sampean. Aku dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyelwete kaya bedhet sewu Ndawa Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Endah-endah yen batur gedibal 17. Wong elek nyolong mripat. Mongkere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wis gerang tuwa dalan dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-dunekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-dunekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Ndarawati. Nek
kakangne tenan ki kaya ngono kuwi lho Prabu Baladewa adine dunake Baladewane nesu aku dunake wong kere wong gedibal wong tuwa dadak didunoke kowe kakangku asli kok meneng wae iki kakang model piye kowe wis ngerti aku ora melu mau truk iya tak bilani aja kuwatir tak bilani ning kok sikik iki golek momen sing supaya aku iso nesu aku wis dunake kono ora nesu goblok banget ya Petro nun aku ora trima tantrimanipun Sun Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Ndrawati padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Werdewa aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene tetep aku ora bakal trima Bagong kudu njaluk ngapura karo Yayi Prabu Kresna Gong kowe njaluk ngapura Sinu Prabu Ndrawati lho sing kauna-unake meneng wae kok kono geger ki ngopo hah aku ora nguna-unake kono kok ning aku kakangne Yayi Prabu Ndrawati wis ngerti kene minggat kono ora dadi manan kowe ditantang kok meneng wae kaya cah jireh wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih ndek nang omah bojone dikeplaki nang musuh wong lanang wah pakake macan sisan kok ngancam kok pakake macan le golek macan nang ndi ora ngene Baladewa lho ora basa karo aku lho ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean ngono tuwa aku karo sampean mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah apa to sababe kula basane karo sampean mergo sampean kuwi ratu nek sampean iku padha-padha menuksane kaya Bagong derajate padha basa karo aku Gong sabar Gong sabar Gong kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe iki wis dadi kok dadak cewek sabar dodo ayam goreng ngomong antil tenan kowe lho yen ngono kowe wani karo aku lho biyen wani saiki wani aku ratu wis ngerti kowe dadi ratu ki mergo tak coblos nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe mara ning nggon aku gong aku tulungono aku kurang swara 14 ora kelingan ora sok kene tak nei cakruk nyatane ndi seprene tok bangun kowe ora kaya ngono kok ratu ngene ngono Mas sampeyan iso dadi ngaku sandangan teng glebyar ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki mula aja sok ngendhek karo kawula cilik aja sok kowe ngidak cengelek kawula cilik kowe aja ngecek karo kawula ngene iki kowe nguna-unake kawula kon ngedhokke le dadi ratu apa piye aku nglumpukke wong ngedhokke kowe ora ana trung kedhepeng tetra glindeng saka kursimu kowe aku malah tratapan Gong aja ngono kuwi le Gong kok kandhane ngeyel wis ngawur oh sorry ayo sorry ayo saking mangkele kaya penyakit kowe bali nun kowe bali kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah kagak nesu omongane campur bawur ora bakal bali lho yen ngene kowe wani karo Baladewa lho kula niku mboten ajeng wani karo sampean niku nalendra wajibe kula ajeni ning nuwun sewu nggih Mas teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter ditulis karo para pinisepuh diserat karo para kiai diserat karo urah agama nek kepengin diajeni ngajenono nek kepengin disembah nyembah nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane ning nuwun sewu sampean wau ngajeni kula napa sampean wau tata krama kalih kula napa monggo nek didelok umure tuwa Bagong sampean ngunekke kula gedibal 17 wong elek kalau mripat mung kere Mas sanjangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip sing diukur mung kelakuan sing apik derajat pangkat ki ora dadi ukurane ngarepe sing maha kuwasa
ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Benar, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusti. Aku ora trimo. Iki nek arepe piyayake aku diundang karo Bagong, malah diundang mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 7 liter. Wong bapakmu ki wong erek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing goragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wuto ngitung lintang tae kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho. Ki nun sewu nek sak wis ngilangi tata krama. Gong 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 pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunakke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunakke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunak-unak karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunakke bapakku. Nek sampeyan ngunakke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Alam Padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablas. Wow. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang ngendi? Papane mau neter Kartik Jayan. Manut metu coba. Lho wis kan biyen tak tokke njaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Pamane neter Kartik Jayan. Wah, ora minggat. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong. Pojok sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis diset. Lho. Pun disetel. Kula tenggalan wau pun kang senan kalih si Petruk. Terus nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak yo ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa nggih kalih kula kalih Petruk. Iya Bagong nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsa. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petruk kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Kowe pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis main wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon kula tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok. Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kualat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrono. Siap. Gayeng iki.
Baladewa mungsuh Petra, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendiri tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek tenane ngene. Iya. Wani tenan karo sing tak wedani apamu? Wah, Bagong kowe aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Ngapunten jangan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Lajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean mawon, Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nilai pustaka Jamus Lima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke taman pegeblok apa piye? Lho, negaraku taman pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, pancen kowe duwe kadedayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadedayan. Aku ki kadedayanku men buruk. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel lah tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka mok aku iki nek ora duripke ora urip kowe. Tenang kowe yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kowe ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Werkudara barang tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, mengrek gas durus. Watu kok sesuk ancor dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak dasmu. Buan arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petra nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petra nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho. Wah nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarane kula dhewe nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilok ngile memangan. Awake gajih tok ora.
Wis ora ketok. Nggih, Karang Tengkraton iku antene ming maem terus. Aja dienggo gerak wae ya. Nggih. Ngajak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong, sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndorku ndara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndrono kula Dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petra iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah nggih karang kula niku Petra ki nek wis nesu wonten niku ae. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit cek ya, Nah. Nggih atos-atos. Kawan-kawan anu duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA-ku ya. Inggih ngestaken. Heeh, engko manisa WA-WA-anan inggih. Pun wonten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal pasenan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke menangi tenan nek Petra niku. Ora jane kowe iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah Siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kreta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Alah arep ngomong iki mau. Wedan pelit-pelit banget ya. Ndara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh semayane. Yang golek 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora. Cah glereng padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono ndak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete canom lho. Lho, lek ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngar njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Oh. Kowe ndedet 200 ora? Lho. Gadah ki lho. Ana asile. Lho, disuwun ampun. Ah, kene to. Ah, pecat kowe. Ngerti aku ora? Iki ora Bagong. Siap dikeng tansah duwe penemu. Lan sira aturake kawan pun Kakang jumbuh kawan dina iki Dimas pun Kakang bingung. Ora usah bingung. Barep kakangku ora nate kleru luwe-luwe. Nggono bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klimasada. Lambarono manembah marang panguwasaning Gusti. Dasar iki wanci bedhug. Munggahing sanggar pelanggatan manembao ing wanci bedhug. Sawise kuwi
ngucapno asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti wening pikirmu kang mangkono bakal ora kleru nggonmu nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klima Sada. Dimas kadangipun Kakang nadan sira yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah duweni penemu ingkang limpat kaya wektu dina iki yayi pun Kakang ngaturake panuwun Arjuna wonten maring adhawu tatanan para kawula aja nganti kesempyok ing aradang kamurkaning Koko Prabu Mandurapa dene Petruk mriki ngestaken dawuh semono uga Werkudara ya pestake dawuh kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung sebo kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Bratasena purna gati ning pananggilan sanata kundur ngedaton ayo mulih le ya iki kandhane ya do mulih kok kok sik ayo bali ning Karang Kadempel maksudnya aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantang-tantangan wah ning dalan padu lho jejer iki padu mlaku jejer iki padu rame banget oh sampean ora gelem bali kula ora bakal bali lho Petruk nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni lho sampean temu iki bapane moneter kadeten ayo kowe apa aku sing tekaning pati bladak aku mlaku ngulon dhek mlaku ngetan terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa ngawe apa anak-anak Pandhawa anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja Ndara Gatotkaca Ndara Antasena aku kuwatir kok Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang tegese piye tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah oh no nah terus nek Petruk salah Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa mula api ayo bali lapor karo bapak wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe sik Truk nek kowe bali terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung aku tak takon karo kowe hah perkara iki selesai rampung mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa tumrap kowe rampung ning tumrap bapak ora rampung mergo bapak atine gelo bapak atine lara kongkonan anak sing ditresnani kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe mongko wong gawe gelo ati ning bapak ki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme iki sing ngomong sapa aku ngono oh kowe gelem apa piye wong sing gelem gawe gelane wong tuwa kuwi oh lawange kanugrahan ditutup kowe dosa ora entuk pangapura ngono ya kok mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho Truk gunake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan mati ya wis arep piye kok nyatane adikongkon karo bapak kok lah iya sing maju ki ora Ndara Baladewa sapa aku tak takon Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Antasena sajae do goleki karo awake dhewe rasa wedi kae bayi kowe wong tuwa kowe karo aku ki tuwa heeh wong tuwa kok kalah karo bayi arep bayi ning kae dedaya nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan Truk modar ki mati ki dipetong 3 perkara mati 3 perkara piye siji mati utama loro mati madya telu mati nista mati utama matine wong labuh bebener mbok labuh apa wae labuh agama labuh bebener labuh wong tuwa pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama mula dibukake lawang swarga kuwi mati utama kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener kuwi mati utama apa tekaning pati mati madya mati disangkani saka lara kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya akeh apike apa akeh alane nek akeh apike nyemplung swarga nek akeh alane nyemplung neraka mati nista matine wong lalu
Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sok maning ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Gong. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, ora usah wedi mati. Matimu nista. Lho. Anu utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae lho. Mati kok santai? Lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sok maneh Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omong ki wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli aku ora goro. Wah, aning atiku tetep tatapan ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene, heeh. Kowe ora wani to karo Dratasena, Drakarkaca, Dratarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe nembe karo aku kok. Bagong iki nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Kowe nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak eleke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Nek kira-kira kowe Antasena dijum sarana ora gelem jawe laku sikate. Ya, ning tenan lho. Ora rasa kuwatir. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Terus aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura? Iya. Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Mandura. Kowe wani karo si Mandura. Ya ngono apa piye? Pun saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganku tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawe si Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sumandra padha karo kowe wani karo wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawe. Sik truk wetengku lara e. Lara piye? Mbok iki mangan apa kok mak penjelut ngono. Waduh, Setro, wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Ah terus piye iki? Jam omongan sik. Nek mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune, Tru. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Dik. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun. Merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriko. Mriki ya tak gawe-gawe versi kula ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 soto. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan mriku pun nonton Sinuhun Darawati. Sinuhun Darawati ngersake pustaka Jamus 5 soto. Argo tumbal wadal negara Darawati, merga negara Darawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong.
Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuhun Ndarawati tenan, nek dudu monggo nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus Lima Sada niku ming dipendhem kalih Sinuhun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku, lha kok Sinuhun Mandura nesu. Iblis lanat anu malih jajaran sekretare bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Japurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik Balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe bapakmu ki wong melarat arep bangun kayangan ki sing guragat cengle kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampean anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Sinuhun Mandura ora. Nek Sinuhun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja suwiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda, ora unek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh, Truk Nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok nglanake Petruk. Rada penake wetengku, Truk. Wis penak. Wes mari mentut banter ora ngono. Ora. Kaya untut piyayi ya. Dua pura untut piyayi-piyayi ora. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Mikat jubin kono. Padake ora. Truk Nun. Aku ra sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula, iya. Ajeng nyekel kowe. Sauraran mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren ya aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit jenenge. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik, Truk, tak nampani sprek. Iya. Bagong ora senengane kok ya. Wis lah mesok. Nggih, ngoten mawon. Wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Santos-santos ya. Ngopo, Gong? Anu mung jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo barang. Lambene ra. Ayo Truk, semangat 45. Galuh kae gendetane. Iya. Ku mlebet tang awe-awe abang putih sandiwane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar
luwe-luwe hargae cintra kamu, Tru. Diwaneni. Ndara Antasena siap sumajung bantu arek kowe. Ya, ngono ya, Kak. Oh, iya kowe, Tru. Mandhap saking Dirgantara kok sajae kesesa. Pancen aku goleki karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya kowe, Tru. Oh nggih, ning wonten sebabe rasa kepian gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepunden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Petra. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradata Adil. Yen kowe bangga aja takut dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petra. Kok ora nganggo cakepan to? Meneng wae to. Mak teratap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku mangan nggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Edane parungake saka kono kaya ketoprak, Tru. Ketoprak jenggulmu kowe ora. Nangise jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Tru? Ya iso, ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Jenggulmu mlocot. Ngono ae loro kok nanggap dangdut ora. Diandara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unek-uneke. Nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbakmu Prabu Pandhu Petra kok wis mati. Nggih batrane kon entek. Aku saka kono arep guyu ndak terani ngece. Aku arep gak sikut lho Kang kowe. Anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diceceli. Yung sesinoman ngeterke seprek apa? Seprek jangan temanja kari siji sapa? Ndara Antarja aku wis ngalahke loro wedan Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca ha iki didumdil iki Mas didum adil aku wis ngalahke loro sing siji kowe. Waduh. Mbok aku rasah truk. Weh, nyambut sikinan gawe iso kowe kabeh. Apa to? Nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Nek aku mati utama. Telek. Wis ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama milani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati-hati lho, Gong. Terus. Antarja ki ampuh banget. Hakakane Ndara Gatotkaca ya ora ampuh piye. Kae putune rajane Ngula, dewane Ngula. Edan. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ora goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane entuk. Ora masalah. Wah, cilaka iki, Tru. Wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Sing nemelangi iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki gak goreng ya entek.
bakmi yo entek. Heeh, monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggo nyuces karo nggo ngrinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke Wangsareja. Antareja isin nang bebarang. Karung teka-teka ya, Tru. Dinteni. Biasane Ndoro-Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Heeh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Tru kowe nek omong ngono iki. Nek Ndoro-Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Jabure. Engko nak teko tak adep. Ndoro-Antarja? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jenenge iku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Non, Petruk nendi? Oh, sama madosi Petruk to? Iya. Truk? Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, ngopo? Yo ngarit yo. Hus. Sultan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nonton kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh, kleru. Ismaya bapakku kae kakane Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Ora wedi, dewamu Dewa Ula. Pak Kijo. Bakul Ula mbogem percaya ora percaya pokoke lemah Ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat legak. Iki ngopo? Ilang Tru. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mempeng ngono-ngono ke ilang. Ndoro-Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor ki mbleset ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kaya wis bablas adoh ora. Nono pujek-pujekke entuk sak. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapitan kesasar ning sarean men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak-apa-apake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem bingkem kok. Tak plenet. Ah iya. Aku ngomong kowe jane males lho, Kong. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Gak iki berat. Iya apa? Kancane meng kowe. Ah iya. Kowe lah, Gong. Apa ana? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Asing itu kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karena yae niki kaya seger. Pragoto. Ah,
Ragota tekan kene aja dikasih hati terus ya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane